ana gawean. Ketane tak sawang kok nganggur terus urip nganggur kok betah men. Yo, jadi ora betah, Bos. Kepengen kerja. Lah, ora harus ngongkon kok. Aku ana gawean, delok wong kok. Sok kapan? Sesuk langsung dieksekusi munggahno banyu ning sumur kono lho, sawah lor. Ora sawahku le. Ora leh, Bos. Nah, iku engko diunggahno rono ben babar, soalnya parine wayah ambyak. Oke. Engko ngombe, ra ngono le. Oke, Bos. Pari wayah ambyak, wayah meteng iku mau ape ambyak. Ya. Kudune dibanyoni. Oke, siap. Ah, kaya Sedina ya? Iya, sedina. Wong seminggu ya malah remukno aku. Saiki leh, Sesuk gawe urung kok. Ya. Lakoni kok malah saiki. Sesuk ya. Oke. Ya wis. Oke, siap. Bocah iku kon ngunggahno banyu kok malah diciduki. Tak layak diselin omah. Batinku iki nek ora tak parani wis repot cah iki. Bang. Pergawe kok ngono polam. Tak kon ngunggahno banyu marono kok malah mbok ciduki iku piye karepmu? Lah mbok kon piye, Bos? Aku iki mau tak baten, tak karang, diseluk karine omah. Lho bocah iki tak kon ngunggahno banyu kok diselin omah iki piye? Rumah saku banyu diciduki, deleh sing borok apa elek iki goro disok. Lah kok ora mau ciduki nganggo gelas, mau usungi rono kok dadak nganggo kesuwen jeligen barang. Lah mangkane nek ngerti kesuwen kudune kan diesel mbok gawa rene. Terus iku kan wis ana selang sumure ning kono. But gawe kok yamen-yamen diperintah kok ora tau bener iki piye karepem. Omongem gak jelas sih, Bos. Kurang jelas iku apa ya kudu nganggo speaker masjid. Alam, Bos. Bener bener gawe ngene.